Nomor siji dicoblos gambare, nomor loro ditutup kartune. Nomor siji gon ngapusi ndak coblosno nomor loro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepala Sekolah ingkang kinurmatan, Bapak, Ibu, saha karyawan-karyawati ingkang kula hormati, lan sedaya rencang-rencang ingkang kula tresnani. Langkung rumiyin, monggo kita sami ngaturaken puji syukur dumateng ngersanipun Gusti Allah ingkang sampun kepareng kanugrahan lan kasarasan hingga kula lan panjenengan sedaya saged kempal wonten ing wekdal punika. Ingkang titiwanci punika kula dados pranatacara badhe ngaturaken susunan adicara inggih punika: setunggal atur pambuka, kalih atur pangandikan saking kepala sekolah, 3 atur pangandika saking ketua panitia, sekawan perkenalan lan sesorah saking calon ketua OSIS nomor urut setunggal lan kalih, gangsal debat singkat saking calon ketua OSIS nomor urut setunggal lan kalih, 6 panutup lan donga. Adicara ingkang kaping kalih inggih punika atur pangandika saking Bapak Kepala Sekolah Dr. Andes Insinyur Profesor Haji Lintang Perdana Adiguna SPD MPDSI. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kula hormati Bapak lan Ibu Guru SMA Negeri Setunggal Wonosari. Ingkang kula hormati karyawan lan staf SMA Negeri Setunggal Wonosari. Ingkang kula tresnani murid-murid SMA Negeri Setunggal Wonosari. Ingkang kapisan, sumangga kita ngucapaken syukur badhe Allah Subhanahu wa taala Gusti ingkang Maha Agung amargi kita tansah diparingi karunia lan rahmat saengga kita saged rawuh ing panggonan menika. Pamirsa ingkang kula hormati, kula dados Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Wonosari ngaturaken matur suwun badhe sampeyan ingkang sampun rawuh ing acara orasi calon ketua OSIS SMA Negeri Setunggal Wonosari. Pangajeng-ajeng kula pamirsa saged milih ketua OSIS ingkang paling sae. Para pamirsa ingkang kula hormati, boten kraos kita sampun ajeng gantos pengurus OSIS. Kagem pengurus OSIS ingkang taun rumiyin kula aturaken matur suwun lan apresiasi kula amargi sampun nindakaken event-event wonten ing sekolah utawi wonten jawi sekolah. Kangge para calon ketua OSIS SMA Negeri Setunggal Wonosari, pangajeng-ajeng kula nggih menika saged langkung sae saking pendahulu sampeyan. Pangajeng-ajeng kula ingkang kaping kalih kangge calon ketua OSIS SMA Negeri Setunggal Wonosari nggih menika saged damel event-event ingkang saged ngembangaken bakat-bakat murid SMA Negeri Setunggal Wonosari. Pangajeng-ajeng kula ingkang enggal kangge calon ketua OSIS SMA Negeri Setunggal Wonosari nggih menika saged mujudaken murid-murid SMA Negeri Setunggal Wonosari dados pelajar Pancasila. Pesen kula ingkang pungkasan nggih menika nggih kangge murid-murid, pilihlah
calon ketua OSIS dengan jujur dan adil. Mungkin menika mawon ingkang kula aturaken, kira wonten kirang ingkang lan lepatipun kula nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adicara kakaping 3 inggih punika atur pangandikan saking ketua panitia. Dumateng ketua panitia, kula atur wekdal kula sumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing, salam sejahtera kagem kula lan panjenengan sedaya. Ingkang kinurmatan Bapak Kepala Sekolah Dr. Andes Insinyur Profesor Haji Bintang Perdana Adiguna SPD MPDSI. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu lan staf Dewan Guru. Ingkang kita bingohaken kaping kalih calon ketua OSIS masa bakti 2023 2024 lan kanca-kanca sedaya ingkang kula tresnani. Kaping pisan, sumangga kula lan panjenengan sedaya panjataken puji lan syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala inggil karunia lan rahmatipun mila kita keparing kempal wonten papan puniki lebeting adicara pemilihan ketua OSIS masa bakti 2023-2024 tanpa kekirangan setunggal menapa. Kaping kalih kula ngaturaken kathah matur nuwun dhateng sedaya rekan OSIS ingkang sampun ngrencangi nindakaken program nyambut damel OSIS masa bakti 2023 kalian kabak kasungguhan lan raos tanggung jawab. Amargi kasebat ugi inggih menika usaha lan sareng lebeting yasa kemasyarakatan lebet lingkungan sekolah kita ingkang endah, rukun lan sejahtera. Organisasi siswa intrasekolah utawi OSIS inggih menika satunggaling organisasi ingkang boten asing kagem cah sekolah. OSIS inggih menika organisasi siswa ingkang ngagungani tanggung jawab ageng satunggaling tiang ketua OSIS kedah saestu kompeten kagem ngatur organisasi lan kagem angsal mujudaken visi misi sekolah. Pemimpin inggih menika salah satunggaling tiang ingkang kagungan peran wigatos lebet lingkungan. Pemimpin kedah manggenaken panjenenganipun lan bimbing para anggotanipun kalian sae boten egois lan kedah bijak lebet mendhet keputusan. Kagem calon ketua OSIS ingkang badhe saingan ing dinten puniki, sintena mila ingkang dereng kepilih kedahipun pi kalian lapang dada lan kagem ingkang kapilih keparingan kapitadosan kagem jabat ketua OSIS kedahipun angsal njagi amanah lan nglampahaken ayahanipun kalian sae. Bekaten sambutan saking kula dados ketua panitia pemilihan ketua OSIS. Selamat berjuang kagem para calon ketua OSIS lan selamat memilih ketua OSIS ingkang panjenengan yakini kagem kanca-kanca sedaya. Nyuwun pangapunten bilih wonten gineman ingkang kirang kersa. Sugeng enjing. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Adicara ingkang kaping sekawan inggih punika perkenalan lan sesorah saking calon ketua OSIS nomor urut 1 lan 2.
ajeng dipun lampahaken sesorang saha debat saking para calon ketua OSIS. Pramila wekdal kula nyukani kalih moderator ingkang ajeng mamandu para calon ketua OSIS 2023 kawanipun. Matur nuwun dhateng MC inggiling wekdal ingkang sampun dipun paringaken dhateng kula. Salajengipun, sumangga kula lan panjenengan simak sesorah saking para calon ketua OSIS 2023 kawanipun. Pundi para pendukung catos tunggal. Sugeng enjing lan salam sejahtera kangge kita sedaya. Ingkang kula hormati Kepala Sekolah SMA Nagari Setunggal Wonosari, Dr. Andes Insinyur Profesor Haji Lintang Perdana Adiguna, SPD, MPD, SI. Ingkang kula bingakaken rekan-rekan siswa kelas 11, 11 lan 12. Puji syukur kehadirat Gusti Ingkang Maha Esa, amargi kalian sedaya nikmat lan karunanipun, kula lan panjenengan angsal ngraosaken indahipun sekolah, sinau lan manempa diri wonten sekolah puniki. Kaping sapisanipun kula badhe sanjangaken matur nuwun ingkang salebet-lebetipun ing rekan-rekan ngiras ingkang sampun nyiapkan acara puniki kalih kados menika mateng. Mila, acara pemilihan ketua OSIS ingkang enggal puniki angsal terselenggara kalian sae sanget. Matur nuwun ugi kula sanjangaken dhateng Bapak lan Ibu guru saha para pembina ekskul ingkang sampun derek masilitasi kegiatan puniki. Ing kesempatan ingkang bingah puniki wonten ajengan Bapak lan Ibu guru saha siswa, kula bermaksud kangge sanjangaken pinten-pinten bab sesambetan kalian visi lan misi kula. Salami jabat dados ketua OSIS sawarsa dhateng ngajeng. Tamtunipun bilih rekan-rekan ngiras mitadosaken amanah puniki kalih kula. Visi lan misi ingkang badhe kula sanjangaken puniki mungkin mawang saperangan ageng saking rekan-rekan ngiras sampun kathah ingkang nyumerepi nglangkungi mading lan website sekolah. Nanging lebeting bab puniki kula ajeng sanjangakenipun wangsul ngemut-ngemut agenda dinten puniki inggih punika pidato atur visi lan misi calon ketua OSIS. Pramila izinkanipun kula kangge sanjangaken visi lan misi kula dados ketua OSIS ing periode mangke. Lebeting kesempatan pemilihan calon ketua OSIS warsa puniki, kula Maurel Jasinda terpanggil kangge ngemban amanah tampuk kepemimpinan OSIS SMA Nagari Setunggal Wonosari kalih ketulusan manah. Visi ingkang kula usung lebeting pencalonan ketua OSIS warsa puniki inggih menika setunggal, membentuk karakter pribadi siswa ingkang pinter, kalih kagungan budi pekerti, lan ketelu religius. Visi kasebat sajalengipun kula jabarkan dados pinten-pinten misi ingkang ajeng mengkuyung visi ingkang kula usung ing pencalonan puniki. Misi kasebat wonten antawisipun inggih menika setunggal, nukulake minat lan motivasi siswa lebet sinau kalih memasifkan kegiatan diskusi, debat ilmiah, lan penyertaan karya ilmiah, nglangkungi kegiatan ekstrakurikuler lan pasinaon wonten kelas. Kalih mengadvokasi sedaya kegiatan ekstrakurikuler lebet masalah pendanaan lan bab-bab sanesipun. Telu, yoso relasi antawis OSIS SMA Nagari Setunggal Wonosari kalih sedaya OSIS wonten kitha Wonosari. Sekawan nglibataken sadaying siswa sae kelas 10, 11 lan 12 lebet kegiatan sekolah mliginipun kegiatan OSIS. Gangsal memproduktifkan malih fungsi fasilitas sekolah ingkang salami menika boten terberdayakan kalih sae. 6. Nglibataken sedaya siswa kangge tumut kagungan peran aktif lebet ngesakaken pusola, aktif ngaos, lan nyengkuyung sedaya aktivitas keagamaan wonten sekolah pinten-pinten poin wonten inggil punika misi-misi ingkang sampun teruraikan saking visi ingkang kula usung kangge dados ketua OSIS ing periode mangke. Wonten pinten-pinten bab ingkang damel diri kula majeng lebeting pencalonan menika kalih visi lan misi kasebat. Salah setunggal upaya ingkang angsal kula lampahaken inggih menika majeng lebeting pemilihan ketua OSIS SMA Nagari Setunggal Wonosari ing periode mangke. Tamtu mawon kula sanes lan ingkang paling sae wonten antawis calon ketua OSIS sanesipun. Bilih mawon wonten calon benten ingkang midherek rekan-rekan ngiras langkung mumpuni saking kula, monggo mawon kangge milih tiyang kasebat.
Majenging kula lebeting pemilihan puniki naming inggil dasar keinginan kangge ngebahi sekolah dhateng arah ingkang langkung sae malih. Mekaten ingkang angsal kula sanjangaken kirang langkungipun kula nyuwun pangapunten ingkang sageng agengipun. Matur nuwun. Matur nuwun catos tunggal inggil visi misi ingkang sae saged kagem sekolah puniki. Salajengipun wekdal kula aturaken kagem catos kalih ngaturaken visi lan misi. Pundi para pendukung catos kalih? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ingkang kinurmatan Kepala Sekolah SMA Negeri Setunggal Wonosari, Dr. Andes Insinyur Profesor Haji Lintang Perdana Adiguna, SPD MPD SI. Ingkang kinurmatan sedaya Dewan Guru lan karyawan SMA Negeri Setunggal Wonosari kalian konco-konco ingkang kula pingahaken. Puji saha syukur kita panjataken dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun pinaringan berkah lan karunia dumateng kita sedaya. Saengga kita sedaya saged kempal kanthi sehat wal afiat teng mriki. Kenapa sarta salam mugi katetepan dumateng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan sedaya umatipun dumugi akhir zaman samangke. Amin. Pertami-tami kula sanjakaken matur nuwun inggiling wekdal ingkang dipun sukaaken mila kula angsal wonten mriki kangge sanjakaken visi lan misi kula dados calon ketua OSIS SMA Negeri Setunggal Wonosari. Kula ugi matur nuwun inggil kapitadosanipun kalih kula dados kandidat ketua OSIS masa bakti salajengipun. Mugi-mugi punapa ingkang ajeng kula sanjakaken puniki saged dipuntapi dening para pamirsa sedaya. Saderengipun panjenengan mesti sampun tepang kula nggih menika lebeting pergaulan sadinten-dinten utawi lebet pamflet lan poster-poster ingkang pating slebar pinten-pinten dinten pungkasan puniki. Nanging ing kesempatan puniki kula ajeng malih nepangaken diri kula kangge kanca-kanca sepados angsal langkung tepang kula. Asmaning kula inggih punika Samara Olga Azhara. Kula asring dipun timbali Olga dening kanca-kanca kula. Kula saking kelas doso F. Pamirsa ingkang bingah, dados calon ketua OSIS, kula nggadahi visi lan misi ingkang badhe kula sanjangaken ing kesempatan menika. Visi kula inggih punika ndadosaken OSIS SMA Negeri Setunggal Wonosari dados organisasi ingkang mandiri, cekatan, terampil, lan bertakwa ngangge landesan nilai-nilai Pancasila. Dene misi kula inggih punika setunggal nukulaken iman lan takwa dhateng Gusti ingkang Maha Esa bedal pembinaan rohani lan kegiatan keagamaan. Kalih nginggahaken pandamelan OSIS lan kedisiplinan siswa nglangkungi program studi banding. 3. Nginggahaken prestasi siswa nggih wonten bidang mata wutsalan umum utawi nggih lebeting bidang ekstrakurikuler. Sekawan ngawontenaken program-program wonten bidang sosial lan keagamaan ingkang ngangge landesan lan berasaskan nilai-nilai Pancasila. Gangsal rangkul sedaya kegiatan ekstrakurikuler utawi organisasi supados angsal bentuk kekeluargaan antar siswa saha ngrencangi lebeting pengembangan kreativitas, bakat, minat, lan potensi siswa. 6. Ngoptimalaken pandamelan anggota OSIS utaminipun lebet organisasi siswa cocok kalian pamerangan job desk ingkang sampun dipuntentuaken. 7. Nglajengaken malih program-program OSIS saderengipun ingkang sae lan dereng kerampungaken. 8. Ngasilaken kader-kader OSIS ingkang kuwawi nedahi identitas, karakter, lan eksistensi lebeting bidang akademik utawi non-akademik. Demi memaksimalkan hasil saking realisasi visi lan misi OSIS kasebat, mila kita ajeng dadosaken program saha kasil nyambut damel OSIS wonten masa bakti saderengipun ingkang sampun dievaluasi. Mila dhateng ajengipun ajeng wonten ebah ingkang dipun lampahaken pihak OSIS saking wekdal dhateng wekdal cocok kalian visi lan misi ingkang sampun kula sanjangaken. Pamirsa ingkang bingah, bilih kula kapilih mangke kula ajeng nglampahaken ayahan puniki kalian kebak tanggal jawab saha kula betahaken panjenengan sedaya kangge nyengkuyung program-program nyambut damel ingkang sampun kula damel. Kula ugi ajeng rumaos matur nuwun sanget bilih kanca-kanca sagah nyukani suwanten lan dukunganipun kalih kula lebeting pemilihan ketua OSIS warsa puniki.
Mekaten ingkang angsal kula sajengaken, kirang langgengipun kula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sapunika kula nyukani kesempatan dhateng salah satunggaling pendukung kagem nyukani setunggal pitakenan kagem para catos 2023-2024. Bilih wonten program nyambut damel ingkang dilarang guru nanging program nyambut damel kasebat malah dipun sengkuyung murid, pihak pundi ingkang badhe panjenengan pilih kenging menapa? Monggo kula sumanggaaken kagem mangsuli saged dipunwiwiti saking catos setunggal. Wekdal panjenengan mangsuli inggih punika 2 menit dipunwiwiti saking sapunika. Miderek kula tetep nindakaken program kasebat amargi dipun sengkuyung dening mayoritas murid ingkang mesti piyambakipun sedaya nyengkuyung amargi piyambakipun sedaya rumaos keparing manfaat saking program kasebat. Menika amargi dados pengurus OSIS inggih menika wadah kangge menyuarakan pendapat para siswa. Menawi miderek kula mboten nindakaken program kasebat, pilih para guru mboten maringaken. Amargi guru mesti langkung ngagungani pengalaman kekait kalian acara ingkang dipundamel OSIS ing warsa-warsa saderengipun ingkang pundi piyambakipun sedaya ngartos ingkang paling sae kagem para siswa. Nanging para tiyang sepuh siswa pantun nyengkuyung putranipun lebet menyuarakan pendapat. Lajengipun punapa ginanipun pengurus OSIS bilih pendapat boten tersalurkan. Para guru nindakaken bab kasebat amargi piyambakipun sedaya ngagungani kathah pengalaman wonten warsa saderengipun. Lan usaha kangge ngendani bab-bab ingkang boten dipun kersani, guru mesti ngusahaken ingkang paling sae kagem murid-muridipun. Program ingkang dipun tentang amargi adhedhasar pengalaman lajeng boten efektif. Pendapatipun panjenengan amargi zaman samenika berkembang. Mila program badhe nyamiaken zaman ugi boten saged dipun samiaken. Matur nuwun kagem para catos lan penonton. Debat sampun bibar wekdal kula wangsulaken dhateng MC. Para rawuh ingkang kinurmatan, kula minangka pranatacara ngaturaken agunging samudra pangasami dumateng para rawuh sedaya bilih ing wekdal punika bilih wonten lepat luput anggen kula matur. Santen parutan klapa cekap semanten atur kawula. Pungkasanipun kula matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wih, kok jadi kecil ya? Bang, nggak gini bang. Wih, bisa bang. Ada yang bisa bang. Wow. Sedaya siswa kangge lumut. Sorry. Wah, pencet sendiri dia. Aku pakai nggak pencet. Soalnya panas masih. Oh, panas. Sadere. Ini mau rambut kita di sini. Sek to. Nah, udah bagus. Woi. Oh iya gitu. Terus kita ini loh, woi, jalan loh. Oh, gitu. Udah game kan? Guys, inilah saksi. Segel dong. Like a river all. Oh iya, this is all. This is like all. Yes. Ku hitungkan 1, 2, 3, 4.